Ya Bu Kesi menyapa warga masyarakat ing wewengkon Banaran wabil khusus dumateng Bu Kades, nah, Bu Sri, terus Bu Sekdes, Bu Siti karo Bu Kasun. Sumrambahipun warga masyarakat Bapak Ibu ingkang mapan wonten ing Banaran. Matur Bu, ayo Bu. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Bapak Ibu sedaya. Matur nuwun sanget dalu niki wah luar biasa. Kula dugi mriki jan marem tenan Bu Lurah. Mareme napa Bu? Dugi mriki pondokane cedhak panggung, tempate penak digelarke kasur, tekan ngomah tekan pondokan panganan pun cemawis. Masya Allah, ibu-ibu sing masak wonten mriko jan pinter. Senengan kula enten iwak pitik dikelo santen, wuh top. Enten daging dikelo asem-asem, mpun kesupen benjing kula digawani nggih Bu. Guyon. Ning dene tenan ya ora apa-apa. Ya ora apa. Nyuwun pangapunten ibu-ibu panitia, ibu-ibu ingkang masak, bilih Bu Kesi anggenipun rembukan kirang ing tata krami. Amargi bojo kula menika sampun terkenal teng Butigi Manwon anggere omong mesti sing diomongane panganan. Merga kondange viral niku pancen menjadi sinden Surabadok. Ayo kula sing ngomongane panganan. Ya aja kasar-kasar ngoten to sayang. Ya paribasane iki lho. Ayo paribasane. Sik to. Aku ki ya nyambut gawe ngene iki awake dhewe, jenengan prisa to, Pak. Awake dhewe iki ora menutup mripat lho ya. Nyambut gawe awan nggo bengi nggo awan iki engko asile kayane iki ya nggih tuku beras terus awake mangan. Awake dhewe nyambut gawe dadi yoga sinden dalang kuwi akhire endinge iku ya tinggal golek sandang pangan ngene iki. Nggih to Bu Lurah? Pramila kula jan seneng banget dipun cepaki daharan sing enak-enak. Pramila matur nuwun nderek ndedonga dumateng sedaya warga ageng wonten ing Sidoarjo, Banaran Tuban mriki. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken acara bersih di dusun niki, desa mriki tinebena saking suker sakit. Sedaya dipun paringi lancar usahanipun. Engkang dados pegawai negeri mugi-mugi belanjane enggal mundhak nggih Bapak Ibu. Engkang dados petani mugi-mugi panenanipun tambah kathah. Engkang dados bakul-bakul mugi-mugi lari sedaya bathine kathah. Engkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban bledos. Sing ra penake mburi dhewe. Ayo. Wah, Bu Kesi lek kon ndongake nyatane ya pinter. Pinter. Wong biyen arep entuk mudin ra sida kok, Nduk. Lho aku mau seneng lho karo Pak Mudin kene. Heeh, Pak. Piyayine niku lembah manah, alus. Prasaja ya, Bu. Prasaja, kuru ireng manis kaya mantan pacarku mbiyen lho, Pak. Sing saiki dadi polisi. Sampeyan gak usah cemburu karo Pak Mudin mau. Nyet aku tak lirik mau ket mau. Ha iya. Penuh dengan barokah pancen Kyai ngono kuwi tenan, luar biasa. Mula wabil khusus ibu-ibu sing masak wonten dapur mang paringi utawi mang caosi tembang kangge panglipur nggih tamba sayah sing dikersakake ya kuwi mau nyidam apa jenenge udu anu sesideman. Cek. Sesideman nggih. Sesideman. Nggih. Lenggah mawon nggih. Mbah Jaya nggih leres. Lenggah mawon Pak Dalang. Lenggah. Ya jumeneng. Dian wae gelem ndeni srepek. Tapi awakku saiki malih lemu lho, Pak. Wis rusak ngene iki aku arep ngadeg kok isin aku. Lemu ora apa-apa, wong wedoke lek lemu kaya prau lho, ditumpaki ora uling malah. Slendro songo, duduk. Sumastra cara Nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menawi Bu Kesi wau matur bilih awake saya lemu niku pancen nggih leres. Ning menggawe kula lemu niku mboten perkara pripun-pripun ning
atine niku tentrem merga dheke dipek bojo karo dalang sing lumahing jagat kurping langit, wong lanang sing paling setia kepada istri. Ayo. Mula ya tentrem atine kaya ngono. Wah, matur nuwun nggih Mas Dalang. Wah, sampean jan ngelem aku tenan bengi iki. Padahal ning omahe ora tau mbok lem kaya ngene lho. Padahal aku ning omahe gawe teh, gawe kopi kepahitan lek mau maido. Teh kok pahite kaya ngene. Aku ngene. teh karo apa kopi ra seneng kok. Sing seneng napa? Susu. Jo ngono isin. Pak sehat 5 sempurna ngono lho. Lek ngoten kula gadah parikan. Apa? Ikan bandeng gurih rasanya. Pak Cahyo yang ganteng, Bu Kesi yang punya. Wah iya. Aja sampe sing duwe wong liya tak tembak dor. Nggih. Yo. Ana bandeng Napa? kok kena dibedhek. Cakep. Pak Cahyo ganteng senenge dolan ning kali kethek. Beh, apa kuwi? Kuwi tempat apa itu? Ora ngerti bapak-bapak kae nggih Pak nggih. Napa Pak niku? Santren. Niku pesantren. Ya. Oh, pesantren sesuk aku tulung jaan rono, anakku tak pondokke ning kono, Pak. Ya. Heh? Genah payu kowe malah. Matur nuwun Bu Inggi nggih. Sampun dugi griya kula kalih bapak-bapak perangkat. Wah, jan remen sanget nalika Bu Inggi kalih perangkat desa rawuh teng griya kula Njaten. Nggih namung kula cepaki wedang ngoten nika lho Bu, ngapunten. Nggih. Niku mawon mboten damel piyambak Bu, niku njukuk ing warung. Aja ngono.